Sugeng enjing bocah-bocah, priwe kabare? Moga-moga bocah-bocah kabeh tansah diparingi kesehatan lan kesarasan. Nah, ana ing dina iki Bu Guru arep paring piwulang basa Jawa ngenani teks berita ingkang kaping kalih. Ya, menawi pertemuan minggu kepungkur kita sampun bahas teks berita, yaiku kita bisa mangerteni apa sing dimaksud dening teks berita lan apa bae unsur-unsur berita utawa pawarta, jenis berita lan ciri-ciri berita. Nah, ana ing piwulang dina iki kita badhe menelaah teks berita utawa pawarta. Tujuan pembelajaran ingkang badhe dipelajari yaiku sepisan mangerteni isi pawarta utawa berita, sing kaping pindho mangerteni perangan pawarta utawa berita, lan kaping telu mangerteni teknik nyimak pawarta utawa berita. Anak-anak, pada pertemuan kita hari ini tujuan pembelajaran kita adalah memahami isi berita. Bagaimana cara memahami isi berita? Lalu yang kedua, memahami bagian-bagian teks berita. Dan yang ketiga, memahami teknik menyimak berita. Langsung saja kita akan mulai, yaitu ngenani mangerteni isi pawarta utawa berita. Nah, nalika kita nyimak berita, mestine kita kepengin ngerti apa sih isi saka pawarta kasebut, apa informasi sing bisa kita jupuk saka pawarta iku. Nah, supaya bisa mangerteni informasi saka pawarta kang kita simak, kita kudu nggatekake paugeran nalika kita ngrungokake pawarta. Ya, jika kita ingin mengetahui isi sebuah berita, kita harus memperhatikan aturan ketika kita mendengarkan berita supaya kita paham apa isinya. Yaiku sing saping sepisan mangerteni kanthi cetha perkara kang diwedharake. Sing kaping pindho bedakake informasi kang wigati lan ora wigati. Sing kaping telu nyatet informasi sing bener lan premati. Jadi cara untuk memahami informasi, mencari informasi dalam berita yaitu yang pertama, mengetahui dengan jelas perkara apa yang sedang dijelaskan, yang sedang disampaikan, mengenai hal apa. Lalu yang kedua, membedakan informasi yang penting dan tidak penting. Ya, karena dalam penyampaian berita ada informasi-informasi yang bisa kita anggap penting dan juga bisa kita anggap tidak penting. Itu harus kita bedakan. Lalu yang ketiga, mencatat informasi yang benar dan teliti. Ya, mencatat. Kita catat informasi-informasi yang benar sesuai dengan kejadian yang ada di dalam berita. Lalu perangan-perangan pawarta utawa berita, bagian-bagian pada teks berita. Nah, kalau kita membuat sebuah karangan, kita membuat surat, itu kita mengenal bagian-bagiannya. Nah, ada apa saja di dalamnya? Nah, semono uga teks pawarta utawa teks berita, ana perangan-perangane. Perangan sing saping sepisan yaiku sesirah, kaping pindho ringkesan,
kaping 3 isi pawarta, kaping 4 gambar, lan kaping 5 ana sumber. Sing sepisan sesirah. Sesirah padha tegese karo judul. Ya, sesirah itu sama dengan judul, yaiku perangan pawarta sing panggone paling dhuwur. Nah, letaknya berada di bawah. Supaya narik kawigaten, biasane sesirah ditulis nganggo tembung-tembung sing nuwuhake rasa pengin ngerti pamaca. Nah, supaya menarik perhatian, biasanya teks judul itu ditulis dengan menggunakan kata-kata yang menimbulkan rasa ingin tahu, yang menimbulkan rasa penasaran bagi pembacanya. Sehingga kalau kita membaca berita sudah penasaran dengan judulnya, otomatis kita akan membaca apa isinya. Bagian teks berita sing sepisan. Sing kaping pindho, bagian ringkesan, yaiku bagian kang manggon ana ing ngisore sesirah. Nah, itu ringkasan. Itu menyampaikan sebuah kalimat yang menggambarkan isi berita. Ya, sekilas mengenai isi berita secara keseluruhan. Banjur sing kaping 3 isi pawarta, yaiku ukara-ukara kang njlentrehake prastawa ngenani apa, ana ngendi, lan kapan kedadean iku dumadi. Nah, isi berita itu merupakan kalimat-kalimat yang menjelaskan peristiwa yang terjadi. Ya, menjelaskan bagian-bagian peristiwa yang terjadi yang disampaikan dalam berita itu, yang menjelaskan dari ringkasan tadi. Banjur sing kaping 4 gambar, yaiku perangan pawarta kanggo nuduhake kaya ngapa kedadean prastawa kanthi kasat mata. Nah, tentunya dalam teks berita itu didukung dengan gambar-gambar, di mana gambar-gambar itu adalah gambar yang mendukung isi berita di dalamnya, supaya pembaca itu melihat secara kasat mata, melihat seolah-olah melihat secara langsung peristiwa yang terjadi, yang disampaikan dalam berita tersebut. Banjur sumber. Sumber yaiku mujudake pawongan kang menehi katerangan utawa komentar marang dumadine prastawa iku. Nah, sumber itu berisi keterangan-keterangan atau komentar-komentar dari seseorang yang mendukung cerita tersebut, yang melihat saksi dari kejadian atau yang diberitakan pada saat itu. Itu adalah sumber untuk meyakinkan bahwa berita itu memang benar-benar nyata. Yaitu adalah bagian-bagian dari berita. Banjur sateruse kepriwe teknik nyimak utawa maca pawarta. Ada tekniknya ketika kita menyimak atau membaca berita. Sing sepisan yaiku selecting. Tegese maca kanthi cara milih bagian wacan kang dianggep ana gegayutane karo kebutuhane pemaca utawa pangrungu. Sing kaping pindho, skipping. Tegese maca kanggo nemtokake bagian wacan kang gegayutan karo kebutuhane pangrungu kanthi cara nglumpati bagian kang dirasa ora dibutuhake. Ya, jadi yang pertama itu teknik membaca berita adalah seleksi. Artinya
kita membaca dengan cara memilih bagian bacaan yang dianggap ada hubungannya dengan kebutuhan kita. Apa yang kita butuhkan saja kita seleksi. Lalu yang kedua, skipping. Ya, melompati, melewati. Nah, jadi dengan teknik skipping itu adalah cara membaca berita dengan cara melompati bagian yang dirasa tidak diperlukan. Nah, mungkin ini sering kalian lakukan ya pada saat Bapak Ibu guru memberikan video pembelajaran, langsung kalian skip, ya, lompati saja, langsung masuk ke bagian akhir tugasnya apa sih. Nah, jadi tidak disimak secara keseluruhan, tetapi dilompati yang kalian rasa kalian butuhkan. Banjur sing kaping 3, teknik maca utawa nyimak pawarta yaiku skimming. Maca kanthi cepet kanggo mangerteni wos umume wacan. Teknik iki minangka tumindak kanggo njupuk intisari wacan. Carane goleki ide pokok kang mapan ana ing saben paragraf, bisa ing ngarep utawa ing mburi. Sing kaping 4, scanning, yaiku teknik maca kanggo ngentokake sawijining informasi langsung tumuju perkara kang digoleki, yaiku fakta lan informasi tertentu. Ya, cara yang ketiga adalah skimming, membaca secara cepat untuk mengetahui isi secara umum bacaan. Nah, caranya adalah dengan mencari ide pokok yang terdapat pada setiap paragraf. Ya, biasanya kalau kita mencari ide pokok paragraf ke-1, nah, ada di baris pertama atau baris terakhir. Bahkan ada juga yang berada di tengah. Ya. Lalu yang keempat, scanning, yaitu teknik membaca untuk mendapatkan sebuah informasi langsung menuju perkara yang dicari. Yang dicari di sini adalah faktanya. Ya, fakta yang berhubungan dengan informasi tersebut. Nah, bocah-bocah, iku mau materi mengenai teks pawarta sing kaping pindho, yaiku kanthi tujuan kita bisa goleki cara goleki isi berita, lan teknik-teknik apa baik sing bisa kita gunakake kanggo goleki isi berita. Nah, kanggo pertemuan ing dina iki Bu Guru ora paring tugas, nanging bocah-bocah sinaoni maneh materi sing wis Bu Guru paringake. Dieling-eling, aja nganti kelalen. Nah, minggu ngarep Bu Guru esih bahas ngenani teks pawarta. Nah, bocah-bocah, semono bae pembelajaran dina iki kita pungkasi lan muga-muga bocah-bocah tansah jaga kesehatan. Matur nuwun, Gusti berkahi.